Ayah, Ayah, telo. ya kene. Langsung tangi, guys. Ayah ini nak dikei telo langsung tangi delok. Walah, enak tenan. Delok, berarti tuku katok komprang loro, telu, papat yo ora dinggo amen. Ndi? Lah sing tuku Kang Karsan nane kuwi tak kek ning lemari apa ambek kaos daleme kae. Katok ireng. Ya, katok ireng, komprang ireng. Kurang gede. Walah kurang gede guys, sak gurga guys. Iya, rasa longgar anu ning iki lho. Ngene iki lho. Kupune iki lho kurang longgar. Ora kaya ngene iki. Ngene iki lho jenenge longgar. Lah kuwi nguyah apa lewer ning katok. Delewer. Nuk, Pak. Enak. Nak Aduh, dia. guys. Nanti kalau sitak tak kandang goreng ini tak angen-angen berang-berang dino. Nak nan mangan telo. Besok nak tuku neh. Tuku neh. Tape digoreng moh. Ya aku ya gelem ae nek enak. Gelem. Tape goreng gelem, tape ditum godhong gedang yo gelem. Iwak ya gelem. Iwak yo gelem. Kalele. Iwak lele. Klebu cangkem. Iwak panggang moh. Ya gelem sing gak narine. Iwak panggang yo gelem. Sundukan ora patek nek ora rine. Iwak pitik moh. Ya gelem nek sok bodo. Sok bodo. Ya aku mung ya kaya roh. Tapi urung digoreng. Wis tak godhog, wis tak ungkep, tak goreng guys. Aku mang oseng-oseng pindang. Hah? Mama sayang. Iya, ning kulkas. Oke, terima kasih Mas. Kok mau ya? Telo dulu kita. Aku nggak doyan. Yo. Cemilan di malam hari. Untuk diskae gak doyan telo. Untuk ayah. Ngene iwak ya. Dadah Pak, dadah. Halo. Halo. Dadah. Dadah. Allah kandu. Lila. Alamin.